Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Dunia tipu-tipu Ramadan tiba. Kembali mancing ke bendungan Selorjo bersama sedulur-sedulur ini. Ibadah puasa. Mancing Mas. Mancing. Mancing. Timbangane mokel apa mancing, Mas? Oke. View pagi hari kita teko Pagersari Mas ya. Teko Pagersari jam 6 iki Mas ya. Kaya ngene iki dan serit Mas ya. Mancing. Kata-katamu rutene ngene iki Mas. Ya wis ngono kuwi, bilang. Oke, kembali lagi dengan sepupu mancingan. Kayak sing nom, iki sing tuwek iki. Ayo kita review. Iki spot ku karo Pak Lek iki. Wis ngono kuwi posisine. Ini air sedang naik galugalan. Wis terima kasih. Kapok. Ya muka kene ae. Apa? Harus ini. Iwak Le. Penak Le, penak. Yo. Ayo Le. Strike kedua Mas ya. Strike kedua. Sing pertama gak ke video. Urung nyepakne tripod wis strike mang. Sip. Masuk. Iki sak mini-mini iki. Oke. Lumayan pantes. Ini iki lah harus yang ini iki piye roh kimpul mentelep orang ini iki Mas ya. Ya kimpulnya Mas ya. Iya cal, roh kimpul mentelep orang ini iki. Iya carane. Dan jos. Ya Allah, ya wis harusnya tenang ya kula. Terak apa iki? Terak sumo piye? Jan koyo ngene iki. Wo, mau jeguri ki mau lho, Sat. Napa? Arusnya langsung kenceng. Rupamu yang ini ora kenceng. Arusnya banter ini kaya diobok-obok, iwake stres. Sik munggah loro ae sikan. Oh, geret. Terus nih, Le. Terus nih apa lagi? Wis, iwak le, penak. Wis gitu lah nanti. Penak Le. Ya Le, uculi Le. Wis ket mau renek respon Mas boncos iki. Oke bro, iki pindah spotnya ekstrim bro. Oke, didelok ke. Ngene iki. Ya, lon iso nyepet ning wit ki ngarepe banyu langsung iki. Nek blung piye kowe? Serapopo. Ya kene pemancing ekstrim kok ya.
Serawa iki muga-muga ning kene nek iwake ning kono mau peh. Surup guru oleh loro. Wis dinteni ae. Pukul sore san tengah 4 jam ngabuburit iki. Sekian mancing hari ini. Iki hasilnya hari ini. Wah, glebek. Oke, Mas. Boleh, Mak. Keju.